Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketebak karo ilmu falak. Lulusan pelamu menang sedanten barang ketika menjawab salam. Alah. Hapunten ya, coba diulang malih. Banyu anget, banyu kelapa. Ini kurang mang. Ndak pak kono. Kerunya kori mau enak kan kurang ijo doang. Sing jawab salami semangat, tak doakaken menawa sekabeh manjing surga. Bu, giliran surga, amin. Karo tetangga meribut baik. Hampura jika singgung karo Ki Jangkrik LC lulusan Cibeber. Benten guru kula dudu Kairo. Tapi banyu telas, banyu bening. Ning tekonon Kang. Ngedaglek amat ya. Oh ya, setelan mungkin itu karo komputer weruh bayarannya 1.700.000 ya. Sing jawab salami lemas, tak doakaken menawa lakine ibu kawin maning, amin. Siapa yang berikan aja aja bu ya, hampur lagi pemanasan kerihin tenggorokan masih seret, sedang undangan tinggal 74 tempat malih nih, aduh yes. Siapa boleh kan ya? Tenang santri, tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra abdahu laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa liyuriyahu ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidil baraya wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumid dzikra. Rongokaken santri amma ba'da, amma ba'du, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hampur rubaya tak kori krihin
Karena Ki Jangkrik ceramah ning lingkungan santri kulis semangat. Salai tipune dibeneri. Wow, kori pertama iku rencangan kula. Ketika kula milet MTQ tahun 2003 di Lampung Timur, Kecamatan Gunung Pelindung. Alhamdulillah wong Cilegon nomor 1. Maka dari puniku tolong semuanya sedanten lamun wong wenten baca Quran. Yang pertama tajwid tulung rongokaken. Sesampune tajwid sampun mirengaken doro riren langsung disambut kelawan kalimat thayyibah. Orang ngerti kalimat thayyibah Allah. Siap ibu? Kok tipune napa? Ceramah bisa semangat tergantung jamaah. Kori bisa semangat tergantung jamaah. Ari kori tanafus hukumi dus, ari penceramah ngaji tanafus uretus. Enaki kuwen. Mangkane kula sing kori pindah ning ceramah. Karena wong kori mah penyakite roro. Nomor 1 mohon maaf wetenge atos. Hampura dudu jereh abah ulane 21 tahun ning kori. Kelipen atos karena nyedot napas. Dianjingaken mrene iki. Iku nomor sios, sing nomor kali mohon maaf ki ning tengah-tengah ki. Hampura abah titik kula jorok tipune jelas. Iki bisa meseset bisa ilang siji kontol ki. Hampura niki mah hampura. Makanya tolong ndah wetenge aja atau salak kecil salak aja hilang, tolong dibantu. Allah siap. Yes, nohon. Aduh, bagi kopi ini aturan mau ya. Karena amanat Bapak kayak Haji Fuadi saking Cibeber. Lamun nona wong ngaji dibagi kopi, bukan dibualang akan duang kopi ini. Iya ji ya, hampura ya. Tapi suara papa menau maklum ya. Tarkul adat adawat. Mungkin adatnya di kima mekoten. Kan lumayan oleh sponsor 10 menit. Ya, ya diulang ya sambil jalan dibayar. Ya wes tolong. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hone mang da mentul-mentul mang. Tunana wong minum ribut. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ora boleh mah 5 juta. Ampun bayar. Jerawatan wis dirapi durung kene. Ana rapi kula kok. Illal
Urek kalingan kaya menang langsung Allah. Sing penting napik tanafus karena CP ulama kau ngucapakan Allah lagi nih pengajian iku dosane diwadai sereng malaikat sayahin ku abayai ga mantuk-mantuk berarti ceramah ki mancing. Ulang Handa tikone sapa Handa ika wa anaba قال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة معراج المؤمنين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب حضرة المكرم والمخترم para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, khususnya masyarakat lingkung. Waduh, lah ketulisan di Kalingan. Kemasan Tegal nggih karena wenten kalih mohon maaf Ki Jangkrik tidak bisa menyebut namine sios persios karena pembawa acara tidak memberikan catatane nggih terkhusus wabil khusus sing kula hormati lan sing Allah mulyakaken nggih puniku Guru Ki Jangkrik. Alhamdulillah kula itung-itung istighfar niki sing pertami Bapak Kyai Haji Abdus Syukur, Bapak Kyai Haji nggih ampura ya wis dalu matane ketutupan. Mari kita doakan mudah-mudahan ulama-ulama kita, guru-guru kita, ustadz-ustadz kita yang konon habarnya pada tanggal 2 bulan Januari kemarin corona jerahi teke maning, bahkan sing lebih ganase coronai ngegawe ibune nggih boten santri neng boten salama cepene arane ku Ummi Kran. Untuk itu mari kula sareng-sareng doakan mudah-mudahan Bapak Haji Abdus Syukur puniki sios dijauhkan dari penyakit Covid Omikron. Amin. Amin sing pasti santri isin. Karena amin niku waktu kula ngaji ning Jiwa Bermah huruf alif
mim alif nun. Ulang. Alif ndah demen kul mana santri ki. Alif mim alif nun, bukan iya. Mumpung wenten guru kula ku mantuk ngamplopi 3 juta mah rugi. Wis ceramah masing kiai ini mantuk berarti manji. Ulang malih santri. Ndak oleh ilmu. Alif mim alif nun, bukan iya. Alif yang pertama punten santri diangkat ning duhur menjadi badal. Jarang dibahas karo penceramah. Hampura. Yang kedua dijadikan iya. Aja ribut. Lagi nerangaken nahu sorop ribut. Maka puniku para santri cara membacanya ibu ya. Jadi 1 alif sama dengan 2 harokat. Awas. Walaupun di dalam salat hukumnya mustahabbatun, santri isin. Wong amin bin. Nah namun pojok amin. Aji gena memanganan kalimat fi'il amr doa. Kalimat fi'il amr doa, makanya amini sing bagus. Takon jari ibu neki jangkrik. Amin sing bagus kepripen. Jika kita setiap pengajian karo bapak kayak ini Riki durung pernah. Alhamdulillah. Nah punten yuk hitung istighfar benten guru kula. Amin sing bener ki maketen rongkan tolong jawab amin sing ragem. Yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatmu padamu. Amin. Kurang kompak. Yuk mumpung wenten abayai. Amin. Allahumma a. 1 alif aku. 1 alif sama dengan 2 rakaat. Ulang. Yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin. Lala enak kan? Makanya sepisan malih mari kita doakan mudah-mudahan Bapak Kyai Haji Abdul Syukur menawi dipanjangaken umure. Amin. Dibarokai umure. Amin. Diisungi keselamatan dunia lan akhirati. Amin. Allahumma. Terkhusus wabil khusus juga maring para kori. Perlu kita ketahui kori dua-duanya juga dudu uang. Ya maksudnya guru kula. Wong kula bocah wingi. Mudah-mudahan apa yang tadi beliau bacakan insya Allah CP ulama sing ngebaca antuk ganjaran, sing ngerungu antuk ganjaran. Or enak dah. Mangkane ya bocah santri aja kita baik. Bocah santri aja keleh. Buabat kabeh alfiyah dilalap, jurumiah dilalap, matan bina dilalap, awamil diwawab, sil kudu bisa. Kayak mau kan alif kitab silsilnya dibuka. Siap. Ini kendor ya. Juga tidak ketinggalan pula kepada aparatur pemerintah yang alhamdulillah di sini tertulis Bapak Haji TB Khazin sebagai kepala desa Margasana. Mudah-mudahan pemerintahan kita yang semeraut di zaman sekarang ya Allah. Abah Haji kula memikir apakah ini ujian, apakah ini teguran, apakah ini peringatan, tapi jangan sampai kita mengatakan ini ajab Allah. Wong urip mah cuma papat,
dilakoni sing abayai, diuji, ditegur, diingetaken, diajab. Kok abayai mantuk-mantuk. Juga tidak ketinggalan pula kepada seluruh jajaran panitia, alhamdulillah rawuh ninggiran iki jangkrik abah kesasar buaran ning Cipaot. Kula kebiasa wong glateni jangkrik jeneng umal ora kependak kah. Kudune garep gelatek jangkrik mening Tegal karo ning alhamdulillah tak duduaken kalender iku. Gideg panitia abah. Lho wis dikolongi kabeh. Untung tanggal 10 kudune mening Pandeglang. Orine sereng Haji Subro Al-Fariji sing wis manjing ning TV Indosiar. Berhubung beliau tidak bisa, digeser menjadi tanggal 26. Untung menten milik margasana. Mudah-mudahan ya apa jeripayai keringatnya suku alamat semik, mudah-mudahan dibalas sering Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Juga tidak ketinggalan pula kepada pembawa acara. Terima kasih, akhlaki bagus ya Allah. Juga pembawa tukang muter-muter son ya, aja ngantuk, tolong iki mah kan alat pertama ke son abah. Tanpa beliau ki jangkrik ora bisa kerungu muaran soran. Betul? Bapak Ibu hadirin seduanten wis ora kerasa jam 11 pas. Kulane antuk, salam sareng panitia ki jangkrik ora suwe-suwe. Paling berak kula mah. Tapi tolong ya, kelim amplop aja dipekupak. Sing kula hormati, mungkin baik dari kanan lan kiri tetangga desa, mohon maaf boten bangkit nyebut namine sios-persios. Mari kula sareng-sareng panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, walaupun kondisi tadi tepatnya jam 8 waktu Indonesia Barat ketika Ki Jangkrik ngajar deng lapas 3 Cilegon dengan jumlah santri 2017 sekarang. Makanya hati-hati kok. Berlaku lagi yaitu namanya PPKM kelenger, or bisa manjing apa-apa wong ning penjara. Makanya nuhun masyarakat margasana, alhamdulillah walaupun PPKM berlaku lagi masih bisa mengadakan pengajian, alhamdulillah. Cuma yang penting kulane mohon maaf, tolong jangan menyinggung pemerintah, hormati pemerintah. Wong jare Allah gaya ayyuhalladzina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Cuma sing ketelu ki sing keperipen. Kulane nangis abah. Sampai wong pintere baik barang di emeng-emengi karo jabatan sampai bikin kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kok nangis abah, nangis wong papat sing nangis maki ning buri mah dudu wong. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kurang apa-apa nih. Oh enak son kan. Tolong pani tambahi 200 enak kan. Tapi tolong ya kumbokan yang tengah-tengah anak ayat sirotol buang ya ekhoni bilai sirotol tol bilai makin tolong ya makan aja turut. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, itu kaidah yang sudah dibikin orang yang tidak senang kepada Islam. Hampur mencegah bahaya iku lebih utamakan daripada mencegah kemaslahatan. Cerek gitu. Memang kok itu tuh benar, tapi urus secara nasional, coy. Hampir
hampur abah pompong wenten guru kula ki lamun pengajian tidak diizinkan kalian arep ngendi senajan ayatnya dibaca innalil muttaqina mafaza wis bahasa santri baik lamun ning kanmu kalau bahasa Jerman sesungguhnya orang-orang yang bertakwa jare kita ngaji ning YouTube ngedalil baik wis kul medemen ning grene inna satuhune lil muttaqina kedhe wong kang takwa kabeh amin berarti isin men wis kul mah bahasane kitab gondol baik senajan digembar muttaqina ari pengajian dibubarakan arep ning endi takwane udah berak ora rogol hampura abah hampura aja ribut akhlak taklim muta'alim sambut dikaji hampura kutulur wis jelas syarah ulama sapa-sapa sing gelem hadir ning pengajian lamun ngedalil pirang-pirang dalil wong margasana wis dilalap wis kula mengaji ning kitab Daqaiqul Akhbar saos jarane kitab Daqaiqul Akhbar wong sing gelem dodok ning pengajian dulur hampura setiap langkai antuk pahala ya setelah sampun ning riki pahala antuk ku mohon maaf wis tekang riki dulurku iku dosa bapak ibu kabeh sing kene iku diroroi karo malaikat sayyahin ku mancing abah gahku kitab Daqaiqul Akhbar buka ora percaya mah wis dianjingaken kok dosa wong margasana ku ning jero karung satu kil mengatakan dicoplok sing dhuwur ndas tul satu kil mengatakan ada dua kil mengatakan wis ari teke siji-siji bakale sampai jam 12 ora peragat wis jare satu kil mengatakan langsung diraut malaikat sekali ngeraut wong 70.000 wong keraut kabeh ki keraut wis diraut diwadahi ning karong malaikat menurut urkai wong margasana jere Allah malaikat anjingaken ning jero karung sampun gawane mrene mabur mangko ning Isra dijelasaken ora ning kana ga alate lailan nakiroh tanwin nakiroh mangko dijelasaken seneng kula kata Kiai manduk maniki waduh tolong tambahilah 3,5 juta lah sampai sing kan hampur aku wis tekang dohor tuan dosa uang margasana sampun kula bakte pripun niki lamun dijagani bae aja jare malaikat iku dosa buangan merana ning pundi tuan buang ning laut Bojonegara bukan ning anyar makadoan PPKM nur turun dengan hitungan detik wis tekang laut Bojonegara diangkat iku karung embekan diangkat durung mabur jereh laut ngomong punten malaikat sayyahin aja ditumpek dosane wong margasana ning kene kelipen wis akeh dosa para manusia urus itu ditumpek ibu ditaleni mana dicengkewe gelis malaikat mah orang kayak Ki Jangkrik wis temenan panitia embekan gue celano Ki Jangkrik wis tekang endi pulak itu tenang Jangkrik mah ora elok ngedobel acara ora elok siji gak masya Allah wis nuhun kedeleng 3,5 juta sing kene arep apa
gelatik roro siji tapi oleh bandeng, betul. Artinya kenapa daripada gawe kecewa nih masyarakat siji cukup kula. Betul apa betul? Barang wis tekang dohor tuan ampur, ternyata laut tidak menerima dosa nek wong margasana. Oh begitu ya. Wis ari laut ora nerima dosa wong margasana, buangan meraneka ning pundi? Ning Gunung Santri. Ku nurut turun maning. Juemper ora ketahan. Wis mondo ning gunung. Barang abdi tumpak jare gunung punten malaikat syayain. Aja ditumpak dosane wong margasana ning kene klipen gunung. Karena ning kene wis wakeh dosa-dosa seluruh manusia. Kawanan merana lapor izin ning Allah digawe manik. Tuhan, laut orang nerima, gunung orang nerima, masa dicakali baik aja malaikat. Wes ari laut orang gelem nerima, gunung orang gelem nerima, gawe maning ning kampung margasana. Wih serenku. Kamasan, widi wes mau teng ngomongnya. Wes tekang desa Kamasan Tegal. Lapor tuan kula sampun nyampe ning Kamasan, ditumpak ning sapa kene? Ku takon malaikat. Wis tumpeken ning wong Kamasan Tegal sing hadir pengajian karo Ki Jangkrik bengi kiyen hadire ngantuk. Nurut tuh dideleng karo malaikat teke siji-siji. Alhamdulillah abang ngerongokaken dalil Quran mantuk-mantuk santri sampai ngelendeh ngelonjor ora apa-apa. Diteleteni tuan wong Kamasan Tegal lagi sing ngantuk kepripen ki ari lagi sing ngantuk dosaku tumpeken ning wong tas hadir pengajian sipang puniki karo Ki Jangkrik, tapi ning laki ibu nik mas itu kang bohong. Harus cengar-cengir, harus cengar-cengir. Picis laki ning kantong hilang baik. Betul sabuka serenku ditumpak kabeh napik malaikat bukan orang kuat separuh baik. Terus sing telung perapat kena sapa tumpakan ning wong Kamasan Tegal tas hadir ning pengajian tapi wong lanange mohon maaf pada baik ning rabi bohong. Pada baik ku seren. Orang betul-betul bocah orang ngerti sih mah. Wong rumah tangga kuwi ujian niku. Ora wong wadone sing bohong, lakine sing bohong. Tumpak kabeh. Nah, pik. Seperapat. Terus tinggal seperapat buat siapa Allah, Tuhan? Tumpakan. Wong tas hadir ning pengajian sipeng puniki ning sapa? Ning wong sing ora wawan karo tetanggane. Waduh, hampur abah, hampur abah. Takoni sering abah yai. Dalil pirang-pirang dalil. Walaupun ngaji nek ngalor ngidul, salat ora lok tinggal. Atadruna mal muflis, faqalu man muflis min ummati yaumil qiyamah bis salatin wa zakatin wa siyamin fi bulan Rajab. Karo tetangga mbuh masalah moro weruh hampura dulur bisa ora wawuh salate angus puasane sing tanggal 1 senajan malam Jumat pertama kula jangkang jongkong 8 rakaat kuliah kulhu sampai bongsot karo tetangga ora wawan laga apa-apa nih. Tolongku
sedurunge Ki Jangkrik nerangaken Isra wih nana ruru Isra Mi'raj peragat mbur sampai jam ruru hampur sing penting kini tolong buangan penyakit kun dulur penyakit dulu penyakit kok abah gak ngerti tuh hampur dudu nyinggung arane ceramah ku mituturi disirami sing kesinggung berarti nane imane yajid wayangkus wayajid iman duhang tolong eman masang tenda kayak mengkenken orang oleh 15 juta merulih ke dulur ada 3 perkara kula cekeli dan apa jero weteng dulur percuma mohon maaf apa maning sampai ke mohon maaf berarti wong kamasan Tegal milih sengsara ning jero kubur perjalanan kayak masih aduh jere Imam Nawawi Syekh Tenara Banten dalam kitab Nasaihul Ibad mantuk maningku berarti kan manjing ceramah ki santri kitab Nasaihul Ibad hampur atos man dakhalal qabra bila zatin faka'annama raqibal bahra bila safinah man tolong cegat dipet wenten guru kula man ismun mausulun yadulu alal amiyah isim mausul jangkrik coy isim mausul arep bapak kiai ta ari ora wawan mah ki jangkrik ta ari ora wawan mah mohon maaf juwenten kitab Alfiyah ora kawang tak tuwempuk waman wama wa altusa wimadukir wahakada tu inda tayin suhir Allah oh mantuk kiai-kiai ini korine nane alfiyai nane kitabe jelas 3,5 juta hampurekin mawis mikir jago wih ya bener alfiyai lalap dulur ingat nih Juber wis kuncine siji wong lanang pengen duit rabine ayu alfiyah kawangan dudu ngomong doang deleng Ki Jangkrik deleng ning endi Jangkrik ning endi kabeh wong repot Jangkrik ning endi yo ampure dilolos kaya Sahrukan oh iya juga iya kan oh sapa kok sorot ning pok asam awas kan kesambet tolen kah kuning di Jangkrik tinggo peji ora adoh kayak Abdul Somad awangan alfiyah dulur wong kawang alfiyah merabine ayu kok rabi kula niku kaya kajol kan ayo ngaji ning endi bae tak gawe abah jarang penceramah gawe rabi kalau mah tak gawe kenapa dulur wailun liman alima sumalam ya'lam mohon maaf wailun liman alima selake ustad kiai ngewarai uang diwarai rabi dewek or diwarai betul apa betul oh ingat panitia 3,5 juta iki anak tukang youtuber iku lah pegel kan muter-muter iga kudu ngerti ndak aja nyoplok sing kitu lah kalau mah jelas bae ngomongku mau bengi sing gonong karang sopir 300 rabi kita karoku keponakanku 150 aman amplop kita aman hampur apa ya hampuran dah jelas wis orang mengkono negatif hampur aku kembali neng wau mandahala man sapa wong dahala manjing iya si wong ning pundi al qabra ning jero kubur bila zaden ora duwe sangu sing bagus apa sangu sing bagus kula percaya wong ning desa Kamasan Tegal puasa Recep tanggal 1 orang adoh kaya wong kerotak yakin puasa kabeh tapi ning tetangga orowan sang dina 10 dina nana sang 3 dina tidak ada apa-apa nih mangka
mangkane jare Kanjeng Rasul faka'annama raqibal bahra bila safina wong sing mengkonon ku benjang besok ning jero kubur bagaikan orang menyeberang lautan orang ngempang perahu. Ora pegel ta gaet ai disangkane jero kubur kon enak dulur pegel jere santri kon iki jangkrik wis waras ora percaya mati depet pegel dulur ampura abah iki mawis udah istighfar iki membuat udah ceramah bareng-bareng istighfar tolong 3 penyakitku yo sederenge kula Ki Jangkrik nerangaken Isra bahkan lamun santri kula yakin dalil apal bapak kaya dalil apal kene burikin ki sing jadi masalah ya kan man kemanga pimanga bukan dalil orang ngerti karo Ki Jangkrik ndak oleh wis deleng bane YouTube Ki Jangkrik dalil puasa Rajab dilakokaken zakat dilakokaken bahkan haji wis 2 tahun ora lunga haji ning YouTube Ki Jangkrik mohon maaf abah hampura badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa betul mikir ning kono ku mikir Jangkrik bisa ngomong karena nanek nyawa nih nanek ruwe inget merono kok aja sombong harus menerima anak istri tercinta yang dulu dipuja-puja secepatnya jasa dipendam nangis sampai abayai nangis kok mancing aja ngomong haram dipit ning jiwa bertiajari arane bahar towil iki mah dadi aja haram terus bocah santri Allahu Akbar mengkon secepatnya jasa dipendam karena tak sudi lagi digunakan dibutuhkan sampai ke selerok saking semangat diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna enak ker mantep ampur baya gue dalil begati pada sikimaku ya Allah mohon maaf coba ning kono barang wis mati mah dulur arep wong krotek tas ngegotong ya ampuran iki dulur pamun sakarat sing ngumumaken inna a'tainakal kausar gara-gara sombong kudune innalillah bener apa bener makanya tolong kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bisa penemburi enak sih makanya Jangkrik malaris ulang wis menang ngopi ning konoku kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya jawab ke santri terererereng deng deng diajak alfiah gati romak gati ning kene ke abayai lamun kulane sombong takabur karo tetangga ribut tetapi kali nanti di dalam kuburan gelap pekat mencekam aduh Gusti aja percaya ibu haru gelap peteng lah ke lampu lah ke sendirian haru hampur duwe laki gagah barang mati madeting duwe rabi ayu barang mati madeting hampur
putuslah, terbujurlah, sendirian terbujurlah, jaluk tolong sapa sing nulungi. Sapa ya? Sapa ajar percaya? Sapa telur? Diri terbungkus kain kafan. Deng dora deng dora deng, dari kamar yang indah. Asik, ini kono santri. Kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah. Mohon maaf, Aduh bertahan ya Allah, ngelih urutnya akan mangan ya Allah. Hampur aku wis jarang sing ceramah ngegolong mungkin jarang, ndak jelas ngaji nih langgihku. Makanya yuk kita sareng-sareng seniki, mohon maaf sing maune atos atine menawa kelawan sebabiah sholawat maring Kanjang Nabi, karena doa sing paling mujarab nomor sios bismillah, birrullah satarul khotoyah mananul atoyah. Yang kedua istighfar, yang ketiga sholawat. Mari bareng-bareng menawi sing atine atos menjadi lepas. Amin. Salatullah salam mongkon sholatul aja ngedelang nginum, sengaja kon sholatul aja ngedelang akan nginum. Bapak Ibu hadirin khususnya guru-guru Kijangkrik, yuk seniki waktune menghormati panitia, menghargai panitia. Kok Kijangkrik mau koten ngaji terus manis dikaji tergantung temani. Cipi wong bocah santri mah harus muktadul hal, betul apa betul? Wis ya apa punten Mbak ya, ning duhur wuduh wenten subhanalladzi, berarti niku wenten ayat Qur'ani masupan elsi lulusan jibeber tulung dokan wis beres rekepen dokon ning jeruk masjid tamu sholat aja sampai dietek-etek karena wenten tulisan Al-Quran. Nomor loro wenten fotoku kulane. Ya kan jelas dulur ya, awasku sikiniku usine mohon maaf abah ya, rusak tatanan masyarakat, rusak lingkungan masyarakat. Yang pertama gara-gara setan gepeng. Betul-betul lah dipikir deleng beko padur pada boten sejen kan, nah itu gara-gara setan gepeng. Tapi semuanya bagus panitia tak hargai, makanya sios tolong dokonan yang jero masjid apa maning wenten foto kulane, karena kula wingi ceramah ning kampung Serang Kalimiring lewat Banten ngedeleng wong ngegebot ke sepanduk kula genang ngegebot. Haru Gusti. Untung rabi kula ngedeleng abah riran apa deleng gua apa nong cepet kula anu rup fotone abah goblok makane tolong hampur ya bener menawi dau umure rejepan maning kependak kula kan ora usah gawe maning reda
ya. Apa maning wonten niki guru kula sami ya Allah. Niki ya Bapak Haji Mastur saking Palas. Makane lamun kula ceramah masyarakat ngajelok qori. Mohon maaf jar Quran wal aqrabin lil walidain wong tua dipitku. Kuwen ya. Nah niku masalah foto. Terus benten tulisannya peringatan hari besar Islam apa nih PHBI Isra Mi'raj. Wis teka siji ba ya. Alon-alon Isra Mi'raj. Durung mrene iki durung. Durung alon-alon tenang alon-alon. Isra dulu rongokaken baca santri. Kalau kita berbicara Isra, lamun ngenggone karo otak, lamun ngenggone karo akal, urip mancing akal abah. Boten mancing akal. Apa boten mancing akal coba ning sejarah jere ulama Kanjeng Rasul mulai sing Masjidil Haram engko dibaca terus ning Masjidil Aqsa aran Isra, kemudian Mi'raj kun bahasa Quran ibu omong wong kamasan Tegale mah numpang. Ibu balik sing kene iki lamun ditumpangi karo laki berarti ibu kan lagi Isra Mi'raj. Paham boten Bu? Artinya mengketen ngaji keliling ning pundi-pundi rajaban muludan laki ora lek numpang. Mengkono maksud iku dulur padhe bae lamun kakang tas beres iki numpang ning rabine arane Mi'raj. Apa maning sipang puniki ki masyaallah malam Jumat. Betul apa? Malam Jumat. Jarane kitab Qurratul Uyun man jama'a zaujatan fi lailatil jumu'ati sarul walad hafidhan fi kitabillah. Abaya ini ya Allah jekana ngomong man sapa wong kamasan Tegal jamaah ngejime jamaah numpang ko ndak jelas kabah jarang wong ceramah lain mengken iki jarang dulu. Makanya hampura ora 3,5 juta mah puegel sikil rongokakenku malam Jumat numpang nana sing takon gaya miring oleh kurpape gaya nyungsang silakan oh nana kitab sing penting rabini penten kaning syair kangkung kang genjar nong numpang kang nong geng nong hayo puwegel ya wis ku jamaah numpang abah senajan wis tuwa abah eman beri kesempatan surga bagi istrimu coy iki mah bagi nomor diembati barang wis tuwa digeletakaken aja abah malam Jumat kononku konon lah jare rabine wis tuwa aja mengkonon Bu ya senajan wis tuwa kadang kebalike ning kono ke wong kamasanku eman malam Jumat jamaah numpang ya wong kamasan ning rabine kapan fi lailatil jumu'ati nggone jamu bukan Jumati jumu'ati Jumat siki pegel sikile Jumat maning mohon or kuasa Jumate maning sorul walad jawab syarat ning kanek mankah maka dadi anak apa ning jero rahim ibu mohon maaf loh rongokaken hafidun fi kitabillah benjang besok ibune anake ku dadi lahir gede apal Al-Qur'an amin
Nawani ning laki mah ora. Ya, wis seling niku dulur ya. Tekang dikan. Mi'raj. Punten. Mi'raj sing Masjidil Aqsa haram ning Masjidil Aqsa, kemudian Mi'raj naik ning langit pertama. Siji, ruru, telu, papat, 5, 6, 7. Aduh jemper. Kan arane ge Mi'raj dulur. Are nerakan mengken mah siji, ruru, telu, papat. Larane udun Mi'raj. Makanya muncak jangkrik mako. Ya, wes tekang nomor 7 apakah sampun? Tidak Abah Haji, sampai ke Sidratil Muntaha. Terus manek ning mustawa. Kalimatnya Abah, qabla ayyusbiha, sedurunge waktu salat subuh Kanjang Nabi wis ngelendeh maning ning kota Mekah. Oleh ngeloncor wakil kok kalimatnya makanya dipikir karo otak, dipikir karo akal, Isra Mi'raj ora kepikir. Makanya wong ceramah lamun ora dibaca Qur'ane gati kudune Isra mulut Qur'ane nana ning kene, kitab diri ning kene, wis lamun dibaca mandek kaya balik kabeh. Bener boten ku? Makan yuk siki dibaca Qur'an ndak enak ngajine. Bismillahirrahmanirrahim. Susune lagi senumpakaken. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Apa ya enak bae cek. Wis ayah semongko bebe ya. Wis. Subhana maha suci Allah yang telah memperjalankan hambane nggih puniku baginda kita Nabi Muhammad. Lailan kalimate lan nakirah tanwin nakirah, suatu malam sing Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa, kemudian jara Allah alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Awas santri lam arep wakaf dawakaken wenten kiai, hati-hati dulu yatina. Ngisungi keberkahan sekelilingnya ko rongokaken. Lamun wong kamasan pengen uripe barokah, Kanjang Nabi Isra masjid ketemu masjid, yo kebeki ning musala, kebeki ning masjid. Lamun pengen barokah mengko hajat kula dikatokaken koh min ayatina jare malaikat Jibril ko Muhammad wong sing ora gelem salat subuh mengko nek ning kono min ayatina wong sing ora wawan karo tetangga mengko dijelasaken dikatokaken aja ora percaya ayat Quran. Sing ora salat subuh ko, sing atine sombong ko, sing ora gelem ngaji ko. Wis Qur'ane sampun sikidar diri. Lingkungan santri bukan kita ora dibaca mah kurang etis. Lah ngertilah. Apa etisku? Atis. Bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal bait. Meneng kabeh meresapi kayaan Allah. Kanjang Nabi lagi turu miring ning Hijr Ismail dibaturi lanang
roro Sayyidina Hamzah lan Sayyidina Ja'far. Kemudian atau Jibril wa Mikail, ditekani malaikat Jibril dibalik dadane, dikumbah atine sampai telung balet. Mohon maaf lingkungan santri aja ngenafsiri kalimat mohon maaf aja ngenafsiri malaikat Jibril ya ngeblek dadane baginda Rasul, dikumbah atine mohon maaf abayai, dibuang ke kotorane, nangis abai aja menang. Hati Kanjang Rasul boten kotor, boro-boro hati ini dalam kitab Khulasah dulu kelas 5 madrasah. Apa maning hati nih mohon maaf ketika baginda Rasul lagi buang hajat, mohon maaf setelah beres iku sampun boten benten di pangan bumi. Makanya tolong dibalik dadane, dikumbah atine sampai telung balen, diisi keilmuan, keyakinan, keislaman, kemudian ditutup kembali lan belikat rorone dicap kenabian. Wis beres dari diriku, nyempok langsung ning tengah, wis jam 11 kurang. Kanjang Rasul wis Isra, wis dikumbah, wis bersih, diajak Mi'raj, mabur. Wis orang ngebahas buruk ya, bakal dalu. Dalu bakal kan lawan buruk dikaji dalu bisa. Wis tekang dhuwur mabur, mau kan ayati min ayatina. Sing pertama Kanjang Rasul diperlihatkan oleh Allah ngedelang wong lanang wong wadon lagi nandur ning sawah. Mau kula lewat sing kaneka sawah iku embekan ditandur si wenehku dicublekaken langsung dhuwur langsung won. Herane maning digebot orang tak entek, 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 digebot orang tak entek. Bengen abah siki melaku wong bel upah ngegebot laku wong kabeh siki mesin. Haru Gusti, batur kula coy, puter kula pengen pada bahani super. Apa megawe nih? Jangkrik alhamdulillah saya diterima. Apa? Megawe tukang aparan etol atau ontol kah? Etol apa sih kah? Jalan tol kah pengen makan? Teke lasiki nganggur. Tong serba mesin. Tweet. Saldo Anda tinggal 7.500. Makanya tolong bocah santri sing lake nganggur, sing lake putus-putus walaupun PPKM yo dadi kiai. Takoni Pak Kiaiku, dadi kiai mah enak. Mohon maaf wong lain pengenan gedang kudu nandur gedang, kiai mah teke dhewekku itu lho. Tapi mbuh kan panitia gawani gedang mureken wis arep wae tak puret ta. Selebihing kali miring ketinggalan tunggul cekekek berkat ketinggalan. Untung orang mancing tol lewat wis jalan biasa bae. Nusul hampur ya. Ngedelang wong lagi ngegebot, gabrus digebot dolor orang entek. Kanjang Rasul heran. Jibril riran karo buruk menang be anteng teger amat iku Jibril. Kene sapa? Kene wong endi? Jare malaikat Jibril ning Kanjang Rasul, haulai ya mohon maaf man haulail mujahiduna fi sabilillah. Wong mau sing lagi nandur embekan ditandur langsung cukul, digebot parine, digiling maning, digebot maning orang tak entek iku wong kamasan Tegal. Idi meneng bae.
didoakan gua di amat. Maksudnya ndak wong kamasan Tegal kok bijang besuki mengkonon. Amin sih. Aksirun minan nas bidu'ail khair jar Kanjeng Nabi ku. He wong kamasan Tegal ngakahen sire ngejaluk doa minan nas saking manusia bidu'ail khair kelawan sing bagus. Kadokan sing bagus. Wong sing mengkonon kok wong kamasan Tegal sing mohon maaf sing nyumbang 1000 ning panitia 2000 3000 sampai gedean 200.000 dikumpulakan sampai bisa gawe nyewa tenda nyeloki jangkrik 2 kori son segala macam panganan kok dibalas karo Allah yudha'afu bil hasanat ganjarane lipat amin Allahumma. Tapi tingatakan kok bukan panitia ngegembor-gembor nih speaker kah. Oh ribini wis weruh lagi zaman peceklik gelak apa-apa aja mengkonon dulur. Ibu nabung nih ngebang mati or digawe. Ari nabung kayak mengkene gitu dulur. Ya, gedang rambutan segala dulur aja betul bercanten dulur. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ardh. Nanti akan bicara di hadapan Allah. Amin Allahumma. Sijiku nomor loro sesuai melaku maning ku mi'raj melaku awas ehone mah lagi melaku Kanjeng Rasul mau mengedelang wong nandur embekan ditandur langsung cokol digebot orang tak digebot orang tentak sing karo rumah Kanjeng Rasul ngedelengi sambil nangis ngedeleng wong lanang ngedeleng wong wadon lagi adus ning banyu sing akeh ulere banyu sing akeh getiye mohon maaf curak nanah kotoran ning kono diadusi bahkan sampai diinduk. Dari Gusti. Jare Kanjeng Rasul Jibril ikune wong apa? Ikune sapa? Jeneng sebelah kanan ana banyu bagus, klipen bisa ngebak ning banyu sing blok sing akeh ular. Dijawab jare malaikat Jibril, ya Muhammad, iku wong kamasan Tegal. Aduh, sing waktu ning dunyane mohon maaf doyan mangan picis riba. Ulang, doyan mangan picis riba. Ulang, doyan mangan picis riba. Picis riba kok ora ngerti ki jangkrik jar ibune. Setiap ibu lek kumpul nang RT kan. Ikan kaya nama kan Sabtuna kaki pencairan saran ku abahku wis diracuni ke orang yang Cilegon orang yang Kamas kumpul melepokkan pencairan tidak sadar ibu nur sadar benjang besok sing gaya nyele pecis ning bang keliling 1 juta menjadi 1.200.000 riba. Ku abaya ini mantuk-mantukku serama kudu sing jelas 1,5 juta jadi 1.700.000 riba. Hampur abah antuk izin sing Bapak Kiai Haji Mursi Qudsi almarhum silakan bib ada keterangan kitab Bulughul Maram ndak kena ur karo suara ur kena karo mucak-mucak ur ijazah mah wedos kula antul apa maning gede 2 juta dadi 2,5 juta riba. Wis mantap semau ta Masya Allah. Wis tolong kirim nomor teleponnya ya. Engko tenang tak pelayokakan karo kula, tapi tolong aja larang karo Ki Jangkrik mah. Ku hati-hati. Nana sing takon abah Ki Jangkrik, kita
kitane wis kagol. Mas Eho, kitane wis kagol. Zaman saiki ora utang, ora duwe apa-apa. Iya. Hukum al-aslu la yus'al. Wong Allah jadikan nur ning wong kamasan loon. Al-aslu la yus'al. Riba mah tetep riba. Quran sing ngomong duduki jangkrik. Wes kagol terusaken. Bener Abah? Lamun salah arep mundun kita ki. Jawab Abah wong papat dulur. Wong ibune dudu wong. Ampun Abah. Wes kagol mah terusaken. Bener boten Abah? Wis nuhun. Seren dulur. Kenapa? Sapu-sapu wong kamasan Tegal mati ninggalakan utang piutang. Mbuh ning bank keliling, mbuh ning adik kandung, lamun utang tetep utang. Mbuh ning tetangga, buka kitabe mu'allakun bainas sama mati ruwe dicuket karo Allah. Bumi ora nerima, langit ora nerima, mu'allakun bainas sama mati dadi bebongkong. Seren dulu. Seren dulu. Wow cukup. Baru sapa kayane Mas Sulehah kayane ora terima kayane. Terusaken ora apa-apa. Wis kagol mah. Wis lunas aji ngembil maning. Nana sing takon maning Ki Jangkrik. Riba iku dosa cilik ta dosa gede? Dosa cilik. Tapi cilike dibandingaken wong lanang ngejinah ning jero masjid bahkan ning pengimaman ngejinah wong wadon 30 wong wadon ayu digaplok-gaplok ning pengimam iku lebih gede dosane mangan picis riba. Kuh mantuk-mantuk kiai ku. Embekan iki ceramah semangat mengkeng. Waduh. Tapi kontol memeseset ora ketahan. Masya Allah. Puas durung. Arep bil picis ning bang ora. Gagi. Ari bakal ora dienggo mar balik kita mah. Antun gawe kedosan. Sing terakhir doro. Lamun boten percanten wenten riwayat Ibnu Hajar sing kasebut hadis nggih Bukhari Muslim. Kula ngaji ning warung selikur abaya cilik alhamdulillah hatam. Jarene kitab Bukhari Muslim Ibnu Hajar masih cilik melik ditinggal mati ibune, ditinggal mati bapane. Kula menangis Bu ngomong ditinggal mati ibune, ditinggal mati bapane pada bayi Ki Jangkrik. Kelipan badane Ki Jangkrik kula kecilik baik. Sing cilik melek ditinggal ibu, ditinggal bapak. Tapi nangis dudu sedih, nangis bangga. Karena cepene kitab Fathul Min sapu-sapu wong kamasan ditinggal mati bapane, ditinggal mati ibune, walaupun tidak khususan ilaruh, anaknya lagi ngaji ning dhuwur panggung sejam 2 jam, berarti orang tua lagi adus mas. Kok enake dadi kiai ku wong tua ning jero kubur lagi adus emas balik dinakan amplop. Enak tuh dadi kiai kabeh santri. Tapi aja amin ari kitab jurum ya ora kawam. Ditinggal mati sapa sing nguruse karo mamange jareh ning riwayat. Singkat riwayat balik sing pondok Ibnu Hajarku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang wa nuhun. Jari Ibnu Hajar kulane sampun apal Al-Qur'an berat dulur. Dipeluk diambungi. Oh jadi cepakak cepikik sing bengen wis mana? Siki pepeluan. Senep gitu mah.
Ya senep bocah wadon siki mah. Belagu. Glopok jare basa kamase ya. Iya, wih ngaji keliling wih. Bahkan abane kelambine warna-warni. Waduh senep. Sing senep iku oleh utang wongan. Aduh Gusti Allah. Mangka nampur dulur kula mah anti utang dulur. Ning rabi ku nong tenang nong jare kita. Sing kamasan oleh 3,5 juta langsung Pulau Indah nong. Nang kulum tak tokani mas dulurku ya ampun ya tolong ya ngaji terus cepakak cepiki silakan ya tapi tolong gosok gigi dimin wong ustadz muambu je wong bekas cepakak cepiki mangan ababe jamaah doang gitu. Singkat riwayat mang alhamdulillah kula sampun apal Al-Qur'an kita nih pengen jarah ning kuburan ibu ning kuburan bapak tolong tunjukaken jere mamangin nong Ibnu Hajar lamun Arab jarah ibune seneng ciri-ciri ning wit asem karo wit ning kenari wis wong bengen nurut langsung bel banyu wudu kudulur ya ilmu selingke wenten kiai ya siki memohon maaf wah kesengudrek-ngudrek ilmu keagamaan jere wong lagi kotoran oroli jarah jere sapu dulur jere sapu wong mati menonggoni wong urip wong lagi men oleh yang penting aja lagi kadang keadaan netes bukan lagi netes mejar ibu nong galik rasane acap ku mengkono ku dulur ya silakan niati baik pada baik or apa ya wong lagi mena kata ulama siji oleh manjing ning masjid nomor oleh baca Quran nyekel Quran tapi di luar itu silakan ari kanggo ngirim done wong tuh yang penting aja dalam keadaan lagi banjir bukan wong mati ning ngerasani rasa kecap hampur apa ya hampurku wis tekan dodok sunai ngadep kiblat. Assalamualaikum ya ahlal kubur ikhwah darul qaumil mu'minina antum lana lahikun al-fatihah. Ibnu Hajar suaranya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nana wong amin. Wong lagi jarah jadi amini. Wedi. Ampun ya. Wis jere amin jere bocah santri jere bapak kayak Haji Abdul Yusuf mah sing bagus niku surat Al-Baqarah. Ingat Ibnu Hajar ku dibaca. Tabarakalladzi khalaqal alladzi langsung alladzi khalaqal siksa kubur iki tulung. Ibnu Hajar Orsido dilanjutakan baca tabarok embekan alladzi khalaqal maut ning samping kanan nana wong jaluk tulung lara teman siksa kubur dirongokaken niki ditengklengaken urmuni niki urmuni bareng
alladzi khalaqal maut. Tambah ulang ngkos dulur. Akhirnya Ibnu Hajar ngadeg dulur. Salak cilek wedi wong arane di makam gede. Melayu terbalik teken ning omah. Mang, tolong mang. Tolong mang. Anak apa nak? Anak apa? Kita mau lagi jarah ning makam ibu lan makam bapak. Tiba-tiba embekan alladzi khalaqal maut. Nana suara tolong. Lare temen ning jero kubur iki, tolong antarakan. Ya tenang, bener abah. Dicangking Ibnu Hajar karo mamangi. Jereh mamangi. Ning endi nong sing mau jaluk tolong-tolong ning kono. Jer Ibnu Hajar tuh ning kanan ning dikengku kemana gitu. Jer Ibnu Hajar tuh mang ning tinong ning kono sing kodong abang ati ning kono. Oh ning kono sing mau nana suara tulung-tulungan lar temen. Iya bareng diceritakan nong kuen mah kuburane wong Kamasan Tegal sing waktu uripe salate doyan, puasa Rajab doyan, tapi doyan mangan pecis riba. Hampur beh kok mantuk hampur tuh. Mangkane sepisan malih lamun sing wis kagol terusaken sing dorong kepirang apa dosa cilik tapi ciliki ngangusaken 70 salat. Sepisan malih sapa mangan peces dirham mangan peces riba 1 dirham. Orang ngerti 1 dirham cuma 2.500 perak. Peces riba iku ngangusaken 70 salat. Komane sing berjut-jut. Haru Gusti. Mangkane yo sipi ulama bulan Rajab adalah litathiril badan, ngebersihaken badan. Arane bulan Rajab arep kapan maneh sing maune ora akur sing maune ora wawan wawuh. Senajan Kanjeng Rasul ngomongaken kullu ummati yadkhulunal jannah, setiap umatku kata baginda Rasul manjing surga, tapi sing kepripen dipit manjing digodhog. Ya takoni Pak Kiai dulu 1 hari bandingannya 1 tahun kelelep dulu megak mesah. Yauma yafirul mar'u min akhi kan ning surat Qur'ani. Mengko benjang besok semua orang sibuk masing-masing dulur. Anak gelatik wong tuane, wong tuwa gelatik anake, rabi gelatik lakine, laki gelatik rabine. Laki sing bisa nulungi yatsba'ul mayyita salasatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Mari litathiril badan, ngebersihkan badan bulan Rajab. Bukan ngelakokakan puasa mah lemes. Wong puasa sunah kok telung urip godaane dulur. Wong kula ge jujur telung dina doang dulur. Jujur daripada munafik dulur. Manjing neraka nih sore neraka. Kenapa kejar 3 hari doang ngedeleng rabi posisi lagi pas. Kan kono kewajiban sunah dilakoni, mohon maaf salat subuh mah urip goblok.
betul apa? Hampura dulur. Aji munafik. Makan kulo mau subuh ngajar ning lapas. Puasa jamaah insya Allah. Salat subuh. Kulo mau kata ngedidik ya. Acung sing puasa mangkat kabeh. Jadi alhamdulillah bah bantu doa. Kulo derbi santri Al Muhajirin lapas A2 Cilegon ya ning griye dereng tapi sampun tak niati. Pertengahan bulan Ramadan doakan dari wali kota alhamdulillah datang batu dari dewan-dewan mudah-mudahan dari Bapak Lurah sini ya wis kula boten segan-segan didik kangge kula kangge pribadi mayal fidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid senajan wong kamasan ngedokon watu ning pasantan kula benjang besok watuku bangkit nulungi amin Allahumma amin Allahumma ajar percaya diangkat siapa sing puasa ngacung kabeh siapa sing ora salat subuh ngacung kabeh batal puasa ampun wong kula mah elsi beber sunah dilakokaken wajib ditinggalaken lor kebalik ta dulur nganggo jas orang nganggo celana wis kono digambaran puasa sunah ke kula sayang YouTube wis manja kian kayane wong make kian kayane bener apa wong udak sunah wajib dimin jare Allah ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah rongokaken ning kono madlaji musaqal kalimi kaffah makanya punten kabayai dengan mana yang arep manjing bulan Ramadan yo wong enom wong tua ngenekan kesempatan mundur wayai dipit khusus kangge bulan Ramadan ampun rebakin ya mundur ning pinggir maksud mundur aja salat ning omah ya ampura siki makadang ampura abah ampura dulur karena CP ulama ya mohon maaf surga iku dudu kangge wong ibadah tapi gubede tapi surga itu untuk orang yang bermaksiat tapi mau bertobat betul apa betul mantap widih lah siram aja ke bocah orang bisa apa imam babar imam bismillahirrahmanirrahim awas bahasa santri arep puasa ku maju ning mburi ngedidik walaupun salah abaya bocah santri ku aja disewoti aja diomong ning kalangan mengku ning jero kamar dibobok belur wong siki mampu redulur makanya kenapa negara kita khususnya Indonesia mohon maaf semua pemimpin janji nih berjanji tapi bukti nih tambah semerawut kenapa penyakit karena tidak bisa menjaga ego ngerti ego mohon maaf apa ya kon maju bahasa santri terus kawang dalail mbah insyaallah mudah-mudahan sedantene di bulan Rajab puniki wis sampai kepuyuh-puyuh jam 11 pas wongan ya ngoten sareng-sareng kula baca doa nggih punika do bulan Rajab 1 2 3 Allahumma barik semua Bismillah Allahumma fi Rajab wa balina Ramadana rongokaken enak teman dadi laki
kerjaane cuma antar rabi enak ngerokolan ngopi ngentekaken pici rabi enak keteman dadi rabi kerjaane cuma gawe kopi cangkeme tukang rumpi ngentekaken pici lagi Allahumma fi Rajab wa wa balina rama firlana dunubana rongokaken dasar nasib ora mujur duwe laki uripe nganggur kerjaane cuma ning dapur cuma pinter numpang ning ting bating so Allahumma barik fi Rajab wa sya'na wa balina rama waghfir lana rongokaken iwak gesek teri nasi kusa gesek karena wis bengi iwak urang digoreng garing lamun kurang ngundang maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.